Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten Bapak Ibu, para tamu undangan ingkang rawuh. Menika mangke kita badhe gelar ludruk. Inggih menika ludruk Kuncoro. Ludruk Kuncoro menika mangke badhe dipun gelar kanthi lakon ingkang sampun kondhang wonten ing jagate ludruk. Inggih menika lakon Sawung Galing. Dene ingkang dados sutradara lakon menika inggih menika Ibu Ririn SMPN 3 Batu. Lakon Sawung Galing menika mangke badhe dipun sengguyung maksud kula ludruk menika mangke ludruk Kuncoro disengguyung dening GP Basa Jawi ugi dipun sengguyung dening Dinas Pendidikan Kitawatu. Dene kang dados paraga mangke inggih menika siswa-siswi SMP MTS Kitawatu. Lajeng ingkang wonten wingking menika inggih menika para niyaga ingkang nabuh gamelan kanthi cara virtual nggih ngangge HP utawi gadget. Wonten wingking dipun pandegani dening Bapak Lutfi Sibanul Aziz. Nggih kangge nyekak wekdal. Monggo sesarengan sami-sami kita pirsani Ludruk Kuncoro.
Karek jawer iki tok iki. Lah iya ya. Aku iki ya krungu tangga-tanggaku padha ngrasani Dewi Sakra. Jarene saya sing nglamar iku ganteng-ganteng, sugih-sugih, tapi yo gak ono sing diterima karo Dewi Sakra. Lah yo karepe Dewi Sakra yo opo sih? Skoplak kali pikiran. Lah iya, Bro. Lala papan ramu kan papan jodoh tuh beli kita. Nggih. Pancen bener sih Dewi Sakra akeh nyanyi tapi ora sih. Mari bahasane ke Bang Desa tapi gak usah dipele. Lah iya. Temenan rare ku ya ayu. Rapi. Lah iya ya. Rugi. Wes, terus tadi. Loh, Pak Dil. Apa iki? Kok kaya ngrasani Dewi Sakra? Apa kan Dewi Sakra? Abangnya wis ayu dirapi wong biasane wong gak tak gelem kulo ya Allah sik lan. Jadi goblok iki. Wis ayu-ayu ra kira. Anak apa ini? Aduh, malah. Nyakit darah. Sing kepingin terjaluk ini ku sik akeh, sampe kono. Yo tengah iki. Kamu nomor 2.
Jangan ada mama kok. Tunggu sih. Sabar ya, Le. Mbak, tak cerita nopo. Nopo lah, Bu. Sebenarnya sejatinya bapakku itu Jaya Rono. Coba, jangan rono. Iya, Endi, Mbak? ini anak Surabaya. Koyo. Wis kok tak boleh. Tunggu sih. Tangan ini tak cukup selendang ini. Iki lho nek selendang ini gawe awakmu jadi lakoni anak karo Jaya Rono. Ayo, Mbak. Ya, Le. Mbak, tak pamitan, Mbak, ya. Hati-hati ya, Le. Assalamualaikum. Ya Allah, mugi-mugi anakku diparingi keselamatan. Orang betala, amin. Mbak, pesen kopi. Kopi apa? Kopi lagi isi. Ya wis tunggu ora kono. Pripean ya, toh? Lala yuk. Kita persahabatan. Apa deh? Tapi tuh di uang. Iya, Mbak. Loh, ini kopinya tak kotak cepet. Mas. Niki kopine sing iki mau. Niki. Nggih, kok aku lagi ae. Alamate endi yo? Adipati Surabaya. Oh, dino ya ora ketemu jam. Wis gorokan rasat. Ora weteng lowe. Ono warung mampir sih. Mbok, ngelak kula, Mbok. Kopi tuku apa? Asa tuku lek rene. Lamet ngoten napa? Ono kopi, ono wedang, kabeh ono ning kene. Mbak kopi ini kok tunggal kopi pahit nggih. Undang ono dhuwur kono ya. Kakak, lho apa ya? Aku teh takut ya. Amen ero iki lho. Dalan Adipati Surabaya. Adipati Surabaya. Lho, gak arah aku mah wong kene aku sampean ero ah. Lho, tak kok yu iku loro kali kok. Oh, yu mburi iki. Iya. Yu. Nggih. Iki aku ate takok. Dalan Adipati Surabaya ini pundi ya? Loh, iku koyoke ada. Kira-kira nek nang ini paling 2 jam. 2 jam. Laku. Oh, yes. Wonten luwe kok kon mlaku neh 2 jam. Oh, guys, you lek wonten luwe sak mangan PPI anyar sih. Nggih, ayah. Wis yo yo kon.
Tak kok. Tenan ta iki. Lek nang dalan Adipati Surabaya iki 2 jaman. Ayo. Iki kopine sing sama pesen wae. Nggih gitu. Wit. Sun ya Kak. Saya tak ada ngalih sik. Apa. Aku teh takok ya. Apa? Dalan Adipati Surabaya di India to. Waduh, gak bahaya meneh rono. Ya ora bahaya, cak ana orang pelu. Loh, temenan? Heeh. Lah sampean kate rono iku lho. Iku golongane wong rondo kok. Dalane lak ngliwati rondo arum sih. Ya ora ero, makanya aku takok sampean, Cak. Karo berarti, karo. Lek teko kene yo, lek mlaku iki yo sekitar 2 jam. 2 jam. Mlaku. Gak pengkor iki. Pengkor jenenge mlaku ora pengkor apa iki kok. Kudu ana acara-acara Cak. Lek teko kene yo sekitar 2 jam. Kene iki sekitar 2 jam. Yo. Lah lek misalnya tak jalan acara iki lurus. Nah, wis lurus yo. Iya, iku koyo mentok. Mentok jalur menggo ngiwo. Nengen. Ora sih, guys. Oh iya. Nengen yo. Iku lurus ana. Lurus. Wis gadung yo. Iya, Pak. Terus di pertengahan yuk. Jalur menggo. Apa ini? Nengen ah. Ya ora ta. Iwo nengen ya. Nengen rono. Iwo. Oh ya rono. Jalur iwo. Mari yo. Lurus. Nah. Tabrak ono pos yo sih. Tabrakan kok sih. Lah tabrak lek nang Adipati Surabaya. Terus sampe iki kok ora nyambung ae sih. Lu ngono iku ngasu. Oh, terus sih. Ngasu to. Lah yo. Ngaso sujung sendiri ambek anu ngono lho. Nah, wis ngono ya. Wis mari ngaso, mari wis maju kira-kira 15 meter. 15 meter. Iku njaluk menggo. Iwo. Oh, tangan. Oh, yo mau. Lurus. Terus sampai petuwit. Gede ta. Gede rene. Oh, medeni ya. Terus jek ora apa? Enten ana Cikare. Lah lek Cikare ora teko-teko. Enten ana sampe Cikare cuma teko mesti teko. Oh alah yo tak sun yo sik aku tak iki lho kopi ngolah ini. Aku tak. Cak, kopiku. Cak, kopiku. Kopiku.
kali bapakku. Woi, ada apa ini? Kok rame-rame? Coba pacaran kamu ini kayak begini. Jenengku cukup gerak, ingin apa golek bapakku. Coba jenenge bapakmu itu. Jenenge bapakku Jayang Rono. Coba jenenge ibumu. Jenenge ibuku Dewi Sangka. Apa bukti ini rawamannya Dewi Sangka? Ingat, sini. Sabung gali. Kaplok kabeh, kabeh dhewe kabeh. Yo. Nggih, sampun paripurna dicara Ludra Kuncoro. Sakmenika kula nyuwun paraga niyaga ingkang nabuh wonten mriki, monggo maju dhisik. Cek ketok, aja nemburi tok. Ayo maju kabeh, maju kabeh. Nah, ayo Pak. Kaplok ini. Foto-foto sik gini ngarep. Ayo Pak. Ayo, ngarep. Nah, gini jajan. Loh, niki kang mandekani. Wah, ganteng. Monggo, foto sik. Sampun matur nuwun. Nggih. Saiki wayahe ngenteni orang ngenteni mangan rek ya. Saiki ngenteni Bu Jenita. Bu Jenita mau ndek Bu Jenita. Ayo Bu Jen. Ada Bu Jen. Bu Jen. Ngenteni Bu Jenita. Niki siji niku. Iki karo sinambi nunggu asile sapa sing dadi penampil sing paling unju. Paraga sing paling unju. Nah, dadi iki karo ngenteni karo nunggu. Coba dhisik aku tak takon-takon nang sampean kabeh. Ya. Ayo kene ngumpul dhisik, sing isih ning jaba-jaba ayo kene. Wes, dek kene kabeh ya. Wes kabeh iki ngono sing menang. Ngono ya. Wes, aku pengen takon nang sampean kabeh, tolong dirungokno. Dirungokne. Iki sapa iki sih? Ginan. Ayo, nunggu sik, dirungokne sik. Aku pengen takon, sampean kabeh lek melu kegiatan ngene iki sing kok rasake apa? Ngacung. Ngacung aja ngomong dhewe-dhewe kudu ngacung ngomong. Ayo, sapa? Ngomong ngatek. Ya apa? Sapa sing mari ngomong? Sing Kosong tampil gak wani ngomong. Ayo, sapa? iki mulai tak Oh iya, ayo. Coba ngomong. asik. Gevan Sing kok rasane melu kegiatan iki apa coba? Madhep sik. Nggih seneng. Seru.
bahagia. Senengmu mergo apa? Senengmu mergo apa? Oleh kanca. Asal konco anyar. Iya. Terus sama mana nih? Asal apa nih? Kata aku. Aku seneng apa ora oleh jajan lu? Bisa nih. Oh, seneng lu termasuk ya. Nggih. Sok matur maneh ku ono bukti matur. Tahu ngajeng ya teman-teman. Pak, tahu ngajeng. Pak, Butati Pak Bandi, matur lho. Butati Pak Bandi. Tadi Pak Bandi. Tahu ngajeng pas wonten acara ngene malih wonten jajan nggih. Kok wis ono jebule. Kula nyuwun jajane maneh nggih. Pengen melu maneh apa ora sampe? Nggih. Iya. Nggih. Saiki kelas piro? Oh, kelas. Mas Pito. Oh iya. Ono mana sing pengen matur? Ayo. BE anu Pak, mame kurang akeh Pak. Ono enggak? Coba. Oh, Siva. Oh, ayo coba. Iya. Ayo. Kan sampean dadi tukang gamelan ki opo? Pak, aku Pak ketok Pak nek bumi ngono lho. Rasanya pasti senang terus Pasti senang. dapat asal pengalaman pengalaman enggak Apa ya contohnya pengalaman anyar coba sing durung sampean kok. Sampean durung tau lakoni saiki baru lakoni gimana ya? sakit nabu gamelan Saged nabuh gamelan. Alhamdulillah. sakit mbak Nabuh gamelan. Terus apa? Wes ana sing anu, Bu. Oh, ya ada sing cinlok ta sedulur. Wis lagi rong dino lho ya. Aku terharu. Gak bahaya tahu. Berarti ini iki tujuane caketing rasa iki bener-bener kagaya ya. Rasane cakep Padi, rasane cakep. Jadi ora mung raga iki uga rasa tresno. Saindenge Nuswantara Resno marang kon. kanca. Kanca lho ya wong sing cilik-cilik ngene. Sing mari SMA kuwi. Heeh, SMA kuliah kerja mari ngono baru menyambung rasa tresno. Sampun Mbak. Ngono to. Matur nuwun. Ana maneh sing kira-kira anu lho. Kok iki mau teko kene mau rata-rata anu ya. Seneng bahagia, ana sing sedih enggak? Nelongso ora? Ana sing Pak gak enak Pak nek ngene kon klesotan ndek isor ngono. Ana enggak kira-kira? Ayo. Sing gak penak ngono. Aja sing penak-penak Sing to. kaose petai lho Pak ekspresine sewedi Pak. Oh, iya. Ayo, pengen ngomong apa? Mas. Ayo, ayo. Ayo Dek, aku ono apa Mas Rito? Ora apa-apa. Ora apa-apa urip iki yo ngene iki wis aja dipikir teman-teman. Piye? Rasane piye? Melu kegiatan ini. Tok. Pegel. Oh ya padha. Pegel. Terus. Tapi nggih seneng. Pegel tapi bisa. Rekod. Aduh, boten iki rekod cuma pagelaran ini. Yang Kegelawai. Gelawai nanti nek ora ya. Boten. Nggih, terus apa maneh sampun? Ojo sedih-sedih dulu. Ekspresine wis ya dulu. Lo kirim Ya, jadi berbahaya. nomor tak kasih. Ya, sampun dulu toh. Nggih, matur nuwun. Pegel tapi seneng. Aku yakin kok sing ngomong seneng-seneng ku masih ya pegel. Oh iya, awal iki ono pengalaman anyar sih. Sing urung sampean lakoni apa ngono? Nyempil Pak ning mburi. Nyempil ning mburi lho panggung. Ya nyempil ning mburi panggung ku ya urung tau dilakoni. Lu kok juga mbok omong nih sih, Mbak. Pak Sinter, Divian. Ya sampun.
Kira-kira ono sing duwe feeling enggak? Aku kok bakal jadi pemain paling onjo ngono enggak? Saya WA nggih. Nggih. Saya minta ke nggih tayangan-tayangan. Masalah tenan iki masih jeneng apa? Tidak bisa saya ambil nggih. Oh iya. Insya Allah mangke dalu. Nggih. Saya ini Rocky Ma TV gitu ya. Nggih, siap. Mas Lutfi, cek. Yo iso. Lek koncoan. Yo to. Cocok ora? Sing iki sapa jenenge mau? Aul. Aku ngomong cocok sing pasti boten yo niku lho. Yo ngajakin to pas jaga imit to. Nggih, sampun Bu Elva Sampun. diumumkan sekali. Nggih. Iki mau wis karo ngenteni asile yo. Saiki jam 4 kurang seprapat. Tenang ae kok jam 4 wis ketemu bantal yo. Oh, pucet ke rumah lah, Bu. Ora susu. Nggih. Oke. Menika berarti wonten atur pangandikan kula sumanggaaken. Menika Bapak Ibu Dewan Juri badhe ngendikan ya apa iki nek sampean. Matur nuwun Bapak Ibu sama ya saya ini agak campuran ya anak-anak ya bahasa Indonesia sama bahasa Jawa. Anak-anak yang 2 hari sudah semuanya melaksanakan kegiatannya. Nah ini satu anak-anak siji pengalaman yang bisa kita atau sing bisa kita ambil sing dicoba. Ini tadi menceritakan tentang lakoni apa rek? Joko berat. Kalau seandainya saumpamanya tidak ada kegiatan ini, sapa sing wis ngerti Joko berat ibu? Ngerti enggak? Mboten ngerti nggih? Berarti ada satu yang bisa kita ambil, kita petik terkait kegiatan Mucoro iki, yaitu artinya bahwa semuanya kamu kabeh ya bisa melestarikan budaya Jawa. Tuh, luri-luri budaya Jawa itu sing jadi ciri khas bahwa keberagaman di Indonesia itu salah satunya adalah apa ya namanya? Istilahnya Jawa. Wong Jawa itu kalau kita betul-betul memahami, disitulah tempat kita ditempa oleh karakter, pendidikan karakter. Itu bagus itu seperti itu. Mudah-mudahan acara ini tidak hanya tahun ini, kita berharap semuanya KPG mengharapkan bahwa ini adalah suatu peristiwa atau agenda sing akan dilakukan untuk tahun-tahun berikutnya. Karena ini merupakan salah satu cara bagaimana mendidik kamu untuk menjadi anak yang punya betul-betul unggah-unggahi budaya Jawa ya Bu ya. Saya mohon maaf anak-anak kalau basa Jawa banget saya tidak bisa ya. Tetapi basa Jawa ngopo saya bisanya itu seperti itu. Nah ini salah satu hal yang bisa kita petik, bagaimana kamu bersikap dengan orang di atas kamu, dengan orang tua ya, dengan kakak, dengan bapak ibu guru, dengan sesama teman sampai dengan adik. Ini yang kalau kita kupas tuntas ya, kita kupas betul-betul bahwa budaya Jawa itu adalah suatu strategi bagaimana kita mendidik anak-anak dengan karakter yang baik. Nah, ini Ibu akan membacakan ya
hasil dari pendirian. Tetapi yang perlu dieling, siapapun yang menang, siapapun, tidak ada pemenang, tidak ada yang kalah. Tetapi kalau saya katakan ini bukan perlombaan ya, bukan perlombaan, tetapi bagaimana tentunya karena ada 5 kelompok, berarti ono sing nilai tertinggi, ada nilai di bawahnya, gitu nggih? Jadi siapapun yang menang, siapapun yang kalah harus legowo. Nggih. Nah, sekarang untuk skor sing paling rendah dulu ya, yaitu kelompok 1 dengan nilai 85. Tepuk tangan anak-anak. Kemudian untuk urutan keempat, saya tidak mengatakan juara, tapi urutan keempat yaitu kelompok 5 dengan skor 88. Ya, alhamdulillah ya anak-anak ya. Kemudian urutan ketiga yaitu kelompok loro. Skornya 90 ya. Nah, kemudian urutan sekawan, urutan keempat kekali, urutan loro yaitu kelompok 4 dengan skor 91. Nah, kemudian urutan ke-1 sudah coba ya, yaitu kelompok 3 dengan skor nilai 99. Tepuk tangan semuanya. Saya betul-betul memberikan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada Bapak Ibu yang tergabung di MGMP Bahasa Jawa ya. Harapan saya anak-anak, kamu ini nanti menjadi anak-anak yang betul-betul bisa melestarikan budaya Jawa ya. Setuju apa enggak? Setuju ya. Tidak ada yang juara, tidak ada yang tidak juara. Saya kira itu Bu Jenita sama Pak Adit ya. Terima kasih banyak. Mohon maaf jika dalam penjurian kurang berkenan ya. Memang kalau 5 ya tidak ada juara 1 semua ya. Tidak ada urutan 1 semua. Nah ini saya kira itu. Terima kasih. Mudah-mudahan nanti tahun depan itu tetap ya Bu ya. Tetap. Oke. Saya kira itu. Terima kasih banyak anak-anak. Mohon maaf jika ada yang kurang berkenan. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dewan juri. Beres ya. Hasil penilaiannya koyo ngono-ngono bawa ya. Guys, pokoknya orang sing menang, orang sing kalah. Iki hasil gede-gede. Masih ya sing bijine paling gede ya gede dia. Ya sampean perwakilan kelompok itu dong. Sekedar anu riyen Bapak Subandi, Ibu Ana, Ibu Maimunah, monggo tindak ngajeng riyen. Monggo. Saperlu mari ngajeng bebulan Arengaken bebas saking lanare. Dipilih rek yo, kelompok 1 sapa, kelompok 2 sapa, kelompok 3 sapa sing dadi sing nampa. Sing nampa bebungan. Ayo. Ya kelompok 5 sapa kelompok berapa? Sing urutan nomor 5. Masih tadi sapa sing maju silakan. Silakan monggo. Ayo cepetan. Ayo dhisik sing maju dhisik dhewe sing oleh urutan nomor 5. Nggih. Sapa kelompok 1? Ayo maju dhisik. Kene dhisik. Urutan nomor 2 kelompok sekawan. Kelompok sekawan sing ndi? Oh nggih. Sebelahe. Sebelah Mas. Terus urutan nomor 3 kelompok kalih. Kelompok kalih pundi? Nah iki. Ya Allah.
Kelompok urutan nomor kali kelompok sekawan. Kelompok sekawan. Urutan nomor kali kelompok sekawan. Urutan nomor sekawan kelompok pinten? Urutan nomor sekawan nomor gangsal. Saya ini kelompok pinten Mas? Urutannya kelompok setunggal, kelompok gangsal, kelompok kali, kelompok sekawan, kelompok tiga. Ampun. Dumateng panjenenganipun Bapak Aditya Rendra. Pak Aditya Rendra monggo dipun paringaken dhateng kelompok pinten setunggal. Lo percaya toh Dik? Oh, waduh. Ya mesem-mesem iya Mak Plemen. Ya dumateng Bu Mai dipun aturi maringaken dhateng kelompok kelompok kali. Kelompok gangsal. Dumateng Bu Tati. Kesuwun maringaken dhateng dumateng panjenenganipun Pak Dandi. Kasih manggaken maringaken dhateng kelompok sekawan. Dumateng Ibu Anam Jastri ngaturan maringaken dhateng peraih nilai tertinggi. Jadi kelompok 3. Apa tuh sama yang bludung loh dia Diangkat saya hadir, diangkat. Dukung. Iya Bapak Ibu, kasuan foto sesaran. Iya. Bapak ini Mas. Iya Bapak. Dipun apit. Ya jebret cekrek. Iya. Iya. Ya sampun matur nuwun Bapak Ibu. Saged pinarah dhateng papan